Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Kunjuk dumateng panjenenganipun para sesepuh, para penisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para priagung pangemban pangembating praja, para satriyanipun nagari minangka dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para kadang mitra werda muda ingkang pantes sinudarsana sumrambahipun kunjuk dumateng panjenenganipun para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kelinggo murdaning akrami. Kawula nuwun minangka purwakaning atur, kawula nyuwun lumubering samudra paksama. Mugi pinaringana kawula hambuka wiwaraning suka wengganing wicara duaranipun kandha. Kanthi cumantaka gempil kamardikan panjenengan kalanipun katemben wawan pangandikan inggih awrat nuhuni menapa ingkang dados pamundhutipun kadang kula sepuh inggih punika panjenenganipun Bapak Tri Wahyudianto sekalian garwa. Kawula ingkang piniji matur ngaturaken menggah menapa ta wigatosipun kula sak rombongan marak ngabiyantara wonten dalemipun Bapak Margono sekalian garwa wonten ing padukuhan Lemah Bang, Desa Ndibal, Kecamatan Ngemplak, Tlatah, Kabupaten Boyolali. Ananging saderengipun kawula hamur wani lekas wekasipun karti gadinipun sedya supados purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalis ing rubeda nir ing sambikala. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin. Katite wonten ing enjang kalangan punika kula dalasan panjenengan tasaged makempal manunggal wonten dalem pawiwahan mriki. Dumateng panjenenganipun Bapak Warsimin minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Margono. Atur ingkang sepindah saking panjenenganipun Bapak Tri Wahyudianto sekalian garwa. Panjenenganipun ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Margono sekalian garwa kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kabejan miwah karahayon mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenenganipun Bapak Margono sak keluarga sumrambahipun kunjuk dumateng para rawuh sedaya. Jangkep kaping kalihipun bilih wonten ing dinten kepengker sampun wonten pirembakan ing antawisipun Bapak Tri Wahyudianto ingkang nggadhahi atmaja kakung ingkang sesilih Bagus Muhammad Arif Nur Rohim kalian Bapak Margono sekalian garwa ingkang nggadhahi putra putrinipun ingkang sesilih Laila Nur Karimah. Gumolonge perembakan nedya badhe njodohaken putra putrinipun. Alhamdulillah wonten ing dinten Jumat Surya kaping 2 Mei 2000 selangkung kirang langkung tabuh 7 enjing mapan wonten dalem pawiwahan mriki sampun kalampahan nindakaken akad nikah miturut satataning agami lan nagari kanthi wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala. Ing salajengipun panjenenganipun Bapak Tri Wahyudianto wonten ing enjang kalenggan punika masrahaken putra kakungipun ingkang sesilih Bagus Muhammad Arif Nur Rohim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Margono. Hambok bilih mangke badhe katindakaken
adicara dhaup pangging temanten kekalih kalian putrinipun ingkang sesilih Roro Laila Nur Karimah saestu panjenenganipun Bapak Triwahyudianto sekalian garwa sak pangombyong tansah jumurung ing karsa saha nderek tetungak mugi-mugi anggenipun upacara adat wididana wonten ing enjang kalenggan punika saged kalampahan kanthi lancar boten wonten alangan satunggal punapa. Kaping tiganipun panjenenganipun Bapak Triwahyudianto lumantar kula kinen masrahaken syarat sanara rabi ingkang boten kawula sebat setunggal mbaka setunggal saha angsul-angsul ingkang nilenipun boten sepintena sedaya wau kairing setunggalipun amplop ingkang isinipun arta aning jumlahipun kula piyambak inggih boten mangertos sedaya wau kapasrahaken kanthi suka renaning penggalih mugi-mugi sedaya wau saged nambah rumaketipun bebesanan ing antawisipun keluarga ageng Bapak Triwahyudianto kalian Bapak Margono wonten ing mriki. Kaping sekawanipun panjenenganipun Bapak Triwahyudianto gadhahi panyuwun dumateng panjenenganipun Bapak Margono sekalian garwa bilih benjing ing dinten Minggu tanggal sekawan Mei 2000 selangkung kirang langkung tabuh 9 enjing keparenga jengkaraken temanten Sarimbit tumuju dumateng gedung Kali Pepelen saperlu dipun suwunaken donga pangestu dumateng para sesepuh tangga tepalih kadang pamitran wonten ing padukuhan Taruban. Dene atur ingkang angka gangsal apabila adicara wonten ing enjang kalenggan punika sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit tumuju dumateng sowang-sowang. Mugi-mugi anggen kula mlampah saking mriki dumugi padukuhan Taruban boten wonten alangan satunggal punapa. Minangka panutuping atur hamba bilih sowan kula sak rombongan wonten ing enjang kalenggan punika kathah kekiranganipun kula nyuwun pangapunten. Semanten ugi hamba bilih anggen kawula matur wiwit saking purwa madya wasana tansah kirang subasita ingkang singlar ing reh tata krama kawula nyuwun lumebering samudra pangsami. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.